Karena Nabi nak ngendikan kan diulang-ulang. Dari yang standar ideal kayak tadi. Sing ngimami ku apike ya sing paling apik macane Quran. Nak padha ya sing paling pinter fikih. Nak padha ya paling sepuh. Nak padha ngene-ngene. Tapi Nabi ya nate ngendikan wis ke makmum sapa wae asal sing tau ngendikan la ilaha illallah. Mane kula niku sebagai kiai ben go contoh kula salat sering makmum. Kok yo ana kelompok tertentu mau makmum mbek wong liya. Niku kan kebablasan. Ora salate wong liya kuras. Dadine sombong, wong bayangno ideal malah dadine napa? Sombong. Kula nggih nate de kanca niku, riyen zamane pondok iku salat nak kiyaine ra sing imami ora gelem salat. Kok dianggap santri ku padha. Nyatane rata-rata ilmune ra manfaat, mergo sombong. Kuwi makmum sampean niku gelem sinten mawon.